Kula lek ngibaratke, kula sering nganggo bahasa sing gampang dipahami wae, ora usah sing angel-angel. Kula lek ngibaratke sok ngeten. Kita ngrumat kambing, kita ngasih makan kambing itu tak ibaratke koyok kula lek maem. Ngoten. Jadi ibaratnya kula misal maem nasi. Nasi ini kalau di kambing kan karbohidrat, Pak. Karbohidratnya. Cuma kan mungkin nek wedhus dikei nasi, tadi ibaratnya. Kan ndak mungkin kula pendak dina mangane sego tok. Tetep kula nganggo sayur toh. Tetep kula nganggo wonten lawe ra ketung tempe toh. Nah, sayurnya ini kan serat, Pak. Lawe ini kan protein. Sing paling sederhana le terjemahke itu wonten mawon ngoten lho. Nah, dan tidak mungkin juga misal kula maem kok tempe terus apa ayam terus ngoten. Daging terus pendak dino tapi tanpa nasi. Kan ndak mungkin. Jadi kan ini kudu seimbang. Yo ono nasine, ono sayure, tapi ono lawe. Ngoten lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng siang Bapak-bapak dan ibu-ibu peternak sing calon sukses. Nggih, amin nggih, diamini karena doa iku ijabah nggih. Nggih. Selamat datang di Boyolali, tebe-tebe saking Banyumas nggih. Nggih. Kita belajar bersama di sini. Perkenalkan dulu, nama saya Santoso. Kebetulan saya didaulat di sini disuruh berbagi, mboten ngajarin jenengan tapi berbagi pengalaman nggih. Lebih baik berbagi pengalaman mawon. Kula lek ngajarin jenengan tentunya mungkin nggih ana sing luwih pinter saking kula kan ngoten. Berbagi pengalaman mawon, nanti yang lebih monggo bisa dipakai, yang kurang jangan dipakai. Ngoten. Sebelumnya di antara bapak-bapak semua ini sudah pernah berternak nggih? Yang populasinya paling banyak berapa? 20? 50? 10 nggih, 10. Maksudnya ketika saya bertanya begitu kan ada beberapa metode mungkin yang kalau skalanya mungkin sudah di atas 20 saya yakin sudah mahir kan gitu nggih. Kalau yang mungkin baru 5, 2 gitu kan ibaratnya ternak samben to niku nggih. Ya nggih ngoten lho. Nggih, yang pertama saya bahas dulu karena kemarin saya lihat di itu proposalnya itu yang dibahas itu breeding kambing crossbur nggih. Gitu. Ini saya ulangi dulu, saya tambahkan dulu untuk crossbur supaya untuk pemahaman saja, untuk tambahan juga gitu kan. Kenapa kita memilih breeding dengan kambing crossbur, dengan pejantan crossbur atau pejantan yang burnya, yang full bloodnya, tapi itu kan nanti menyesuaikan untuk pejantannya. Alasannya satu, dengan kita menggunakan pejantan crossbur ataupun kambing bur, kita memperbaiki genetik. Tujuannya kan itu nggih. Dengan kita memperbaiki genetik itu harapannya kita akan menghasilkan produk yang terbaik. Kan begitu. Nah, kambing bur ini kita sebut sebagai kambing pedaging. Memang kambing pedaging, jadi bukan kita sebut sebagai kambing pedaging saja ya bukan, memang kambing bur ini kambing pedaging. Karena pada dasarnya kambing bur ini punya karkas yang lebih banyak ketimbang kambing lokal. Jelas lebih banyak ketimbang kambing lokal. Alasannya kenapa kita memilih kambing bur, ya di situ salah satu alasannya. Kemudian yang kedua, dengan kita pakai crossbur ini untuk adaptasi lingkungan cuaca dan pakan untuk crossbur ini lebih mudah. Jadi dia secara adaptasi makannya ini lebih rakus. Untuk kesehatannya pun sebatas yang saya sudah pernah praktek gitu. Jadi apa yang saya sampaikan ini artinya sebagai pengalaman saya. Secara kesehatan pun dia lebih tahan dibanding kambing lokal untuk crossbur ini. Terus untuk gimana? Lebih rawogan. Ya, untuk adaptasi makan juga dikasih daun kering-kering itu pun mau. Jadi orang kayak wedhus Jawa sik milih-milih ngoten lho. Jadi dikei sembarang ngoten ya sepangan ngoten lho lek kambing crossbur itu begitu. Nah, kenapa begitu? Makanya dia cepet gemuknya, cepet lemune ngoten lho. Alasannya itu karena dia memang nafsu makannya lebih rakus untuk kambing crossbur ini. Terus kalau kita bandingkan dengan kambing lokal,
kita berbicara karkas atau dagingnya, kambing crossbur ini bisa menempati porsi di 50-55% lah untuk karkasnya, untuk dagingnya. Karkas niku lek bosone karkas niku kepala hilang, jeruan hilang, kaki hilang. Iku sing disebut karkas. Nggih. Lek ten mriki karkas, nggih. Nggih. Niku. Lah kalau di kambing lokal itu biasanya cuma di kisaran 45% lah. Berat karkasnya itu dari berat hidupnya. Makanya kita mengembangkan di situ. Kelebihannya kita sama nih. Misalnya podo-podo awake dhewe ngopeni niki wedhus Jawa, niki wedhus crossbur ngoten nggih. Contone niki umur 3 wulan wedhus Jawa, niki umur 3 wulan crossbur. Lek wedhus Jawa umur 3 wulan niku kira-kira paling perkiraan kula bobote ning angka 10 kilo paling. Bisa? Di angka 15 kilo, 3 bulan loh Pak. Sudah pernah dicoba 3 bulan untuk kambing lokal, anakan umur 3 bulan, beratnya 15 kilo, sudah pernah? Paling 10 kilo. 10 kilo itu pun kadang kurang. Lah kalau di crossbur untuk umur 3 bulan dengan kita pola makan yang bagus di angka 15 itu insya Allah bisa. Di umur yang sudah saya lakukan, sudah saya praktekkan, di umur 4 sampai 5 bulan itu insya Allah beratnya di 20 sampai 25 ini, 25 kilo ini tercapai. Tapi kembali loh, ini nanti kembali kepada pola pakan juga loh. Kalau jenengan ngiu crossbur terus kemudian pakannya yo ala ora dipakani kadang ora yo ora iso. Pokoknya aku tuku bibit sing apik, tujuane ben bobote mundake cepet tapi ora tau dipakani yo jenenge ngapusi nek niku kan ngoten lho. Jadi ya tetap pola pakannya tetap pengaruh, tapi genetik juga akan menentukan kan ngoten. Jadi lah, kenapa begitu? Kenapa akhirnya saya memutuskan milih kambing crossbur itu? Kan kita menyingkat waktu. Lek umur 5 wulan, bobotnya anggap wae wis 20 kilo ngoten mawon lah. 20 kilo. Artinya kita kan menyingkat waktu, Pak. Ngoten lho. Umur semonten iku cara didol ya wis ketok metu duwite ngoten lho maksud kula. Lah padha kan kurmate. Ketok kene biaya padha kan ngoten lho. Awake dhewe ngopenine sama gitu loh. Nah, itu salah satu kenapa kita di sini mengembangkan kambing crossbur. Lah, kemudian karena bapak-bapak ini juga arahnya ke sana, maka ini pengalaman kita di sini seperti itu. Nah, nanti semoga yang di Banyumas juga akan berkembang baik seperti itu, seperti yang saya sampaikan kan gitu. Gitu. Kemudian selanjutnya kita nanti saya tidak banyak teori nggih. Karena kalau cuma banyak teori ora praktek malah ketok iki akeh lupute. Gitu. Sing penting iku intine justru praktek langsung awake dhewe nonton weruh dilakukan gitu. Nek teori ku mengke sampean mulai tekan mau akeh laline masalahe. Kan ngoten to. Ya. Kita kembali lanjut ke yang pembuatan pakan ternak. Kita berbicara pakan ternak dulu. Rata-rata di sana kemungkinan besar rata-ratanya untuk pakan hijauan nggih. Sudah ada yang pakai pakan penguat konsentrat? Belum nggih, hijauan nggih. Ya, kalau kita berbicara pakan ada pakan hijauan. Ada yang pakai fermentasi. Ada yang pakai silase. Ada juga yang pakai konsentrat, gitu kan? Banyak kan ini pilihan-pilihan ini. Tapi kan nanti kita sesuaikan juga. Semua itu kan kita sesuaikan di tempat kita masing-masing nanti. Kalau jenengan pelihara cuma 5, 10, saya rasa sih tidak harus pakai silase atau pengawetan, karena kan jenengan karo mulih ko sawah utawa mulih ko ngendi nyaking suket iso gitu loh. Gitu. Daripada ribet-ribet kan ya wis dikei sing seger wae, karena kalau jenengan pakai silase, bukan silase tidak baik, bukan. Tapi kalau jenengan pakai silase, jenengan kan butuh waktu untuk penyesuaian nanti, adaptasi ke kambingnya itu loh. Gitu. Karena biasa dikasih hijau terus dikei silase itu biasanya memang butuh adaptasi. Ya seminggu lah paling mboten. Begitu pula dengan fermentasi. Terus fermentasi itu pun juga tergantung bahan. Jadi ampun terus lek fermentasi ku mesti ku hasilnya apik ya belum tentu. Lek jenengan bahane nganggo debok pisang ya ora apik. Ngoten lho. Lek sing jenengan fermentasi itu bahannya apik, insyaallah hasilnya pasti apik.
Kan ngoten. Jadi bukan fermentasinya itu, tapi bahannya. Ngoten, terutama di situ. Kalau kita berbicara pakan penguat selanjutnya nanti yang akan kita praktekkan, kita bikin konsentrat pakan penguat. Oh, belum, tambah satu lagi, pakan kering. Nggih, pakan kering. Pakan kering ini sebenarnya sama, pakan kering ini juga hijauan. Sebutannya sebenarnya juga hijauan, cuma dia sudah kering. Jadi sama fungsinya serat. Jadi jenengan misalkan pakan kering ini meh nyaponi nok kebon godhong mauni garing apa godhong jati garing ya iku ya pakan kering. Ya boleh, sifatnya kan serat. Mau insya Allah gelem. Dikei godhong jati garing itu insya Allah gelem. Godhong mauni garing, godhong rambutan garing, insya Allah purun. Tapi ada tapinya nggih. Kalau jenengan cuma pakai itu saja, ya enggak mau Pak. Maksudnya mau. Jenengan pakai daun-daun kering itu mau. Cuma hasilnya juga nanti tidak signifikan kalau tidak didukung dengan pakan penguatnya. Karena di situ nutrisinya kan yang tidak dapat. Gitu. Di juan keringnya itu kan nggak mesti jenengan akan dapat dengan kualitas yang standar. Maksud saya misal nih ini ngomong ke protein, karbohidrat gitu kan nggih. Gisine kan ngono ya. Nah, jenengan nek misalkan pados ijoan niku kan ora mungkin. Sakniki golek ijoan misal dapat odot. Sudah punya nggih, odot di sana nggih? Odot. Proteinnya kisaran di 14%, bisa nggih. Terus esok oleh rumput lapangan. Gitu kan. Kan otomatis dia proteinnya di bawah ini. Jadi kan ini tidak stabil. Tidak stabil. Pokok wedhus wareg kan ketemu kan ngoten to. Nah, ketika jenengan nanti didorong dengan pakan penguat ini kan ijoanin jenengan meh apa wae berarti kan sudah dapat dari pakan penguat ini untuk gizinya. Kula lek ngibaratke, kula sering nganggo bahasa sing gampang dipahami wae ora sing angel-angel. Kula lek ngibaratke sok ngeten. Kita ngrumat kambing, kita ngasih makan kambing itu tak ibaratke koyok kula lek maem. Ngoten. Jadi ibaratnya kula misal maem nasi. Nasi ini kalau di kambing kan karbohidrat, Pak. Karbohidratnya. Cuma kan mungkin nek wedhus dikei nasi gitu. Tadi ibaratnya. Kan ndak mungkin kula pendak dina mangane sego tok. Tetep kula nganggo sayur toh. Tetep kula nganggo wonten lawe ra ketung tempe toh. Nah, sayurnya ini kan serat, Pak. Lawe iki kan protein. Sing paling sederhana le terjemahke itu wonten mawon ngoten lho. Nah, dan tidak mungkin juga misal kula maem kok tempe terus apa ayam terus ngoten. Daging terus pendak dino tapi tanpa nasi. Kan enggak mungkin. Jadi kan ini kudu seimbang. Yo ono nasine, ono sayure, tapi ono lawe. Ngoten lho. Jadi ada proteinnya, ada karbohidratnya, ada seratnya. Terus kira-kira jenengan sampun paham apa bahan-bahan sing misal damel kambing ini proteinnya tinggi, terus karbohidrat sing damel kambing itu karbohidrat tinggi itu kira-kira paham dereng? Dereng nggih. Nggih. Berbagi nggih, niki ora ngajari berbagi. Lek protein itu intinya dari kacang-kacangan, Pak. Biji-bijian kacang-kacangan, nggih kacang kedelai, kacang tanah, terus intinya kacang-kacangan nggih. Meh kacang kedelai, kacang tanah, kacang hijau atau turunannya. Turunannya berarti misalkan kedelai. Turunannya kedelai itu kan wonten ampas tahu, wonten ampas tempe. Itu kan turunannya. Tapi kembali nanti juga diperhitungkan. Lek ten ngene jenengane ampas tahu sak ember regane 20.000 berarti niku larang ampun dituku. Ora sesuai jenengan mending tuku delene. Ngoten lho. Lah, misal produk turunannya lagi dari kacang hijau. Ini kok kelecepane toge. Nah, itu. Ampas tempe itu sebenarnya bagus. Tempe kok banyak mboten sing damel tempe. Nah, ampasnya tempe terus airnya tempe itu kan bagus sebenarnya. Itu sumber protein. Nah, nanti dikolaborasikan dengan karbohidrat. Karbohidrat ini ku napa? Paham dereng? Karbohidrat. Contoh mawon nggih. Katul. Tapi katul nggih milih sing sae, ampun sing sekam digiling. Katul. Ini juga sumber karbohidrat. Terus singkong. Singkong ini juga sumber karbohidrat. Terus kalau posisi sumber karbohidrat sing menempati menurut saya rodok paling apik menurut saya jagung. Jagung. Jadi jagung ini menurut saya
dienggo karbohidrat kanggone kula, tapi ini pengalaman saya. Itu bagus. Dan pemakaian itu juga bukan berarti terus kudu akeh mboten gitu. Sing penting ini nanti disusun padha iso ketemu ngoten lho. Nah. Nggih. Terus serat. Nah, serat ini kan bisa berdiri sendiri. Jadi seratnya kan jenengan iso ngarit. Nek kados mriki ora tau ngarit. Karena jumlahnya banyak, ngarit ora mungkin. Tapi kalau jenengan cuma 5 kan mungkin. Ngoten lho. Mosok jenengan mung 5 seratnya arep tuku lak kabeh tuku. Turane ning ndi turane kan ngoten lho. Setidaknya kan ngirit ngoten. Nah, selanjutnya untuk pengkomposisian nanti saya akan ajarkan nanti untuk bikin konsentrat, tapi kan belum tentu bahan yang saya siapkan itu nanti mudah didapat di tempat jenengan. Makanya saya tadi ngasih beberapa contoh itu supaya nanti itu ketika jenengan buat di sana, buat sendiri itu bisa gitu loh. Kalau nanti saya ajarkan ini kemudian jenengan nyari bahannya susah kan jenengan wah podo wae iki aku sinau tapi ora iso gawe kan ngoten to. Lah makanya kita cari solusi nanti. Misalkan ning kene sing ana iki Mas gitu. Carane mengko piye ya gitu loh nanti. Nanti kita bicarakan kan di sana. Tapi setidaknya nanti yang kita praktekkan itu kita belajar nggawe dulu. Nggawe sik. Kemudian perkara bahan misalkan ora iso padha kaya sing tak ajarke ning kene, ya nanti kita cari solusi. Yang penting ini protein dapat, karbohidratnya dapat. Ngoten lho. Nah, atau juga bisa misalnya nggih, karena jenengan ini berkelompok 50 orang nggih. Misalkan 50 orang ini berkelompok, satu orang itu butuhnya 50 kilo, lek kali 50 niku kan ya wis akeh to, Pak. Pinten niku lek 50 kali 50, 2 ton setengah nggih. 2 ton setengah. Lek jenengan patungan tuku bahan niku iso sebenarnya. Jenengan tuku bahan komplit dibuat, selesai nanti dibagi. Kan dananya mboten abot. Nek jenengan sendiri bikin langsung 2 ton setengah, jenengan kan kabotan biaya. Tapi kalau jenengan bikin langsung 2 ton setengah dibagi 50 orang, kan ketemunya jenengan juga ngirit. Tidak berat. Kan ngoten loh. Nah, itu kan solusi. Kalau tidak begini kan tidak ketemu solusi. Lah kalau begini kan nanti kita bisa ketemu solusi. Terus misalnya jenengan kadang ada yang berpikir, lek nganggo konsentrat untungku kok ngendi? Gitu. Wah, boros no, ngetokke duit pendak dino no. Kan ngoten. Nah, tidak juga begitu. Jenengan kan tidak basicnya semua peternak itu sebagai pekerjaan utama kan mboten nggih. Samben toh? Samben. Lah lek sambene jenengan itu nanti memberatkan jenengan lah iya malah repot. Wis esuk mangkat kerja, mulih jam 4 umpamane, urung duwe suket. Lah kudu ngarit, kadang wis udan. Nah, niku kan tambah repot. Nah, ketika misalkan kita bisa bikin pakan penguat sing bersama-sama, jenengan sudah punya pakan penguat, ijuane jenengan itu kan akhirnya berkurang. Ora kudu akeh. Pagi meh melampah kerja niku dikeki konsentrat sik. Kalau saya nyarankan memberi konsentrat itu kering. Tapi pilihan itu monggo kembali ke jenengan. Jenengan bisa pakai kering atau dikasih air, dicomborke, dikei banyu ya monggo. Tapi semua ada plus minusnya. Nek jenengan kering itu plusnya misal mboten telas dijupuk, sesuk diparingi meleh kan saged. Tapi jenengan harus siap menyediakan air minum. Soalnya seretan, Pak. Mangan garingan ora ono ngombene. Nah, kalau basah minusnya nek mboten telas jelas niku kebuang. Nggih mubadir. Minusnya di situ. Nah, itu nanti pilihan, itu monggo jenengan nek jenengan iso ngepaske iki tak taker basah semene mesti entek. Ya wes monggo, ndak ada masalah. Itu tinggal metode saja tidak apa-apa. Ngaten. Intinya kan kalau cuma ngasih ke itu yo sekali tak sampai ke itu metode masing-masing. Tapi plus minusnya kan sudah saya kasih tahu, ngaten loh. Terus berkaitan dengan bersama-sama niku wau. Sing jenenge beternak niku lek dewi niku abot. Tapi nek jenengan gelem bareng-bareng niku sing abot iku iso disangga bareng-bareng. Ya contone misal tuku bahan niku wau. Nek bareng-bareng ora krasa, Pak. Ngoten lho. Misalke rong ton setengah. Misal iki gawe hitung-hitungan. Misal 2 ton setengah. Sekilone misale 4.000, misal mawon.
Berarti kalau 2,5 ton niku duitnya 10 juta. Gitu. Nek dibagi wong 50, umane pinten? 200 to. Kan mboten memberatkan. Ngoten lho, 200 gitu loh. Nah, terus ketika kita memberikan ke ternak, kadang kan sing tak sebut hitung-hitungan mau. Sebenarnya jenengan memberikan di 5%, maaf. Setengah kilo 0,5 per harinya sebenarnya sudah cukup. Walaupun sebenarnya kalau kita pakai rumus itu 0,3% dari berat badan gitu ya. Tapi kadang rumus ora mesti padha. Dicake kadang yo mesti ketemu. Wis nganggo ilmu sing goblok-goblokan ngono ae lah. Kira-kira sedina tak setengah kilo. Setengah kilo berarti ketemu 2.000, Pak. 2.000 rupiah per ekor. Nek jenengan ngingune iku sedasa berarti 20.000. Nek ngingune 5 berarti kan 10.000 to. 10.000 iku wis jenengan ngurangi bebane jenengan, tenagane jenengan maksudnya. Kan gitu. Nek misalkan jenengan niku disami nyambut gawe sedina misalkan koyone 100.000, aku ora ngerti koyone jenengan kok soalnya misalkan 100.000. Lek kalau 10.000 kan ora kabotan di situ. Lah 10.000 ku jenengan anggap nyelengi. Nek saya ngoten, ketika ternak kita itu jumlahnya 5, 10, nek iku dianggap bisnis ndak ketemu, Pak. Ora ketemu. Wong ternak 5 dianggap bisnis iku yo ora ketemu. Aku ternakku wedhus 5 ben entuk penghasilan pendak sasi 2 juta piye? Yo ternake dol kabeh wae kan ngoten lho. Ora ketemu. Yo 5 iku dianggap nyelengi. Makanya 10.000 pendak dina iku dianggap nyelengi berarti ngunduh esuk nek jenengan breeding ngunduh esuk nek wis panen anake. Insyaallah ngunduh wong diopeni kok di rumah sing apik. Kan ngoten. Cempe wedhus meteng metu anake cempe kalau jenengan rumah sing apik tetep ngasilke Pak, wis ngasilke. Tapi kembali kepada jenengan semua, tetep yo di rumah sing apik kan ngoten lho. Kabeh iku yo gumantung awake dhewe pengen hasil apik yo kudu dilakoni sing apik kan ngoten lho. Pengen hasil apik wedhuse ditokno wae ora mungkin dadi apik kan ngoten. Ataupun dengan genetik sing jarene wis tukune lanang 15 juta misalkan. Lek anake gregene wae. Lah ya pakane apa? Nek pakane sedina dipakani sedina ora ya ora dadi. Jadi kembali ketika jenengan wis mau terjun ke situ, kemudian dengan modal sing gede, yo berarti jenengan siap. Artinya itu wis menyiapkan diri untuk berani, ngoten lho. Sakniki ngeten. Jenengan wis nyoba. Perkara berhasil utawa gagal, niku kan bukan wewenang saya kali jenengan to. Kersane Gusti Allah. Tapi setidaknya jenengan niku wis tau nyoba. Nek wis tau nyoba berarti jenengan duwe pengalamane. Ketimbang sing ora tau nyoba ger cerita tok. Gitu. Iki motivasi wae. Jadi setidaknya jenengan nek wis nyoba ngerti. Misalkan ora berhasil berarti sak jenengan tahu tidak berhasilnya itu di mana, kurangku ning endi, salahku di mana. Gitu. Nggih. Nah, pakan sudah nggih, kurang lebihnya seperti itu. Wis ora usah dawa-dawa. Intine ya pakan itu seperti itu. Nanti kalau cara membuat kita praktek langsung. Jadi engko apa sing ditakokke nanti di sana ketika praktek wae. Gitu. Tadi nek kokean tak critake ya ger crita kaya wara. Nah, terus kita lanjutkan ke kesehatan. Kambing itu sehat atau tidak itu juga tergantung perawatan jenengan sebenarnya. Nggih. Lek kandange resik, kerep disaponi, insyaallah ya wedhus iku sehat. Terus pakane yo ditata, nutrisine dihitung, maksudnya nutrisine dihitung iku yo tercukupi, terpenuhi. Insyaallah yo sehat. Tapi nek kambingnya jenengan iku kandange sreweget, dhuwure pitik ting teremplek. Yo insyaallah kadang wedhus jenengan harus gudikan. Tahu mboten? Gudikan nggih. Nah, salah satunya juga begitu karena kurang resik ngoten lho. Terus apa meneh ya? Kembung. Biasanya kan penyakit sing sering itu kan ya gudikan kembung. Kembung nggih. Kembung biasanya diparingi napa nek kembung? Mboten, itu kan karena makan daun singkong toh. Jadi kembung toh. Kasih garam.
Sprit. Nggih. Sebenarnya jenengan kasih daun singkong itu belum tentu kembung. Dia kembung karena satu belum terbiasa. Yang kedua jenengan wis wedhuse urung tau mangan daun singkong jenengan keke pas posisi sik pagi-pagi sik tuweles. Itu kemungkinan kembung memang besar. Tapi ketika jenengan ngasih ke itu metike sakniki jenengan paring ke sesuk aman. Ndak apa-apa. Karena wis alum. Syukur-syukur jenengan rodok dipeme. Alum lah ngoten. Aman, ndak apa-apa daun singkong. Daun singkong itu proteinnya tinggi. Bagus. Daun singkong karet. Enten mriko daun singkong karet. Nah, itu proteinnya tinggi loh, Pak. Sae, dinggo kami sae. Cuma kalau jenengan biasanya kan ger perkara wedi nek kembung to. Jadi kan kita cari solusi nih ben ora kembung piye? Ben ora kembung dilayukan. Nanti kalau sudah terbiasa, insya Allah dikek ijo seger pun ora kembung. Kalau sudah terbiasa loh nggih. Jadi kan semua itu kan karena terbiasa toh, Pak. Lek kabeh iku lek urung biasa ilate Jawa ngeten iki lek lunga ning luar negeri dipakani pizza ngono ya kira-kira ya wis aras-arasen ngoten lho Pak memangan. Wong kulirane mangan sego kok kan ngoten. Itu jadi tinggal pembiasaan mawon. Terus ana apa toh daun-daun sing kadang itu berbahaya. Melandingan. Itu juga kalau jenengan layukan insyaallah ya ora, Pak. Dan biasane sing menyebabkan kembung itu jenengan ngekek ini seger terus berlebihan. Ngoten niku to, kokean. Kalau jenengan itu bisa mengkolaborasikan daun A, B, C iki komplit dadi siji, yo aman. Ngoten lho. Dadi ora sak macem ngoten lho. Jadi makanan itu baik hijauan itu pun ketika tidak satu macam ini sebenarnya lebih bagus. Jadi banyak macamnya ngoten lho. Misalkan ngarit niku tapi jenenge wong ngarit apa yo arep milih-milih nggih. Tapi umpamane iso macam-macam, misal wonten kaliandra, wonten odot, misalnya nggih. Wonten apa rumput nek mriku napa nek mriki rumput gajah nek mriki. Mriki rumput napa namine? Nggih, niku. Jadi satu bareng itu sebenarnya nutrisinya kan nanti ora etuk saka odot, ana sing etuk saka kaliandra. Ora etuk saka kaliandra, ana sing etuk saka rumput gajah. Jadi sebenarnya dengan beraneka ragam bahan yang kita pakai itu iso menyempurnakan sebenarnya ngoten lho. Nah, nek gersak macem yo jenenge yo ngono kuwi ngono lho. Jadi misalkan pendak dino mangane sego karo sambel bawang lha yo ngono to Pak kan ngoten lho. Tapi lek kala-kala iki yo sego ana ayame, ana sayure ngono kan apa sesuk ana griye ngono lho Pak. Jadi kan ini iso tercukupi kebutuhannya ngoten. Nggih, balik ning kesehatan, balik ning kesehatan. Kan yo beberapa itu pasti jenengan kan wis ngalami nggih tentang kesehatan. Terus sing paling sering nopo? Sing paling sering dialami kemudian tidak tertolong nopo? Napa? Kembung nggih, kembung. Nggih. Kembung karena mendem nggih. Nggih. Kak, itu insya Allah yo kabeh iku jenenge rezeki sing awake dhewe mboten ngerti yo kersane Gusti Allah, tapi kan awake dhewe ikhtiar nggih. Bisa jenengan kasih minyak goreng, Pak. Minyak goreng sing anyar, ampun sing bar goreng gereh nek iso sing anyar, Pak. Minyak goreng. Jenengan minum minyak goreng kira-kira yo setengah gelas ngono lah, Pak. Nggih. Sak gelas yo ora segelas gedhe niku mboten maksude itu. Yo kira-kira ngoten. Minyak goreng coba. Kalau kembungnya karena keracunan loh, kan ono sing dikei degan, nggih. Ono sing dikei sprit juga. Sprit dicampur garam, Pak. Campur garam. Bisa juga kadang itu kembung terus kemudian ora iso buang air besar, Pak. Enten nggih. Nggih. Sebenarnya nek niku iso buang air besar, niku jendang mari jane. Kan dia tertahan niku. Lah nek niku iso buang air besar, ya lancar, blus ngoten kan metu, lancar, gasé metu. Biasane lek kula sok nganggo obatnya manusia, Pak. Dulkolak sing dilebokke nika lho, Pak. Dulkolak slup nika lho, Pak. Ya, niku. Niku dilebokne. Jadi obat yang masuk ke dalam ada, sing dari belakang itu ada. Jadi mengko yo ndang metu, angine iso ndang ilang ngoten kan. Intine kan niku kan wonten gase to ten jero niku. Ngoten lho sing mari. Lah kadang yang bikin tidak tertolong itu kembung tapi
telat. Telat. Nggih. Jenengan ngertine wis kadung telat. Kadang wis kadung deprok. Nah, lek kembung wis kadung deprok nek iso sikile niku ampun ditekokke ngeten lho, Pak. Slonjorke, Pak. Dislonjorke maju ngoten lho. Lek ditekokke niki berarti dia menutupi peredaran oksigen ning paru-paru niki lho, Pak, nutup ngeten. Jadi nek iso dislonjorke maju ngoten. Sikile ngarep. Ya. Nah, berarti kalau kembung sampai wis ndeprok ora kuat ngadeg itu berarti sudah dalam kondisi kembungnya wis parah berarti. Jadi kan tahu mboten? Kertos mboten ciri-cirine wedhus kembung. Gemberan bae. Jadi kan kertos mboten ciri-cirine wedhus ora sehat ngono wae. Jadi paling gampang nggih, Pak, paling sederhana nggih. Mbah ora sehat itu karena apa saja nggih? Sing paling sederhana, neniteni, buntute, Pak. Kambing lho nggih, bukan domba lho, ini kambing lho nggih. Buntute. Jenengan nek wedhus iku buntute kok medun, ngelengsreh. Iku mesti ana tanda-tanda wedhus jenengan tidak sehat. Berarti kan kudune jenengan ngecek ora sehate nopo. Apa kembung, apa watuk, apa nopo gitu lho, Mas. Tapi lek wedhus jenengan iku sehat, buntute tetep jentar ngeten, Pak. Ekor kambing itu kalau sehat pasti ngeten, jentar. Wis ndang perhatikan mawon lek ora percaya omonganku. Wong niki yo rumuse gerumus otak-atik matuk mergo pengalaman. Kan ngoten. Tapi memang seperti itu. Jadi rata-rata kambing ketika dia sedang tidak enak badan, entah itu penyakitnya apa saja, rata-rata ekornya pasti turun. Nggih. Nglentruk. Nah, kalau kembung biasanya rata-rata kepalanya ditunduk kayak ngeten. Nggih, rata-rata ngoten. Lah ketika sudah tahu, wis ngerti ngoten niku, ya aja dinjarne, ndang lek gage ngoten lho. Aja lah, sesuk wae lah. Kuwi lek sesuk wae bleh akhirnya kan ngoten lho. Pernah ngalami jenengan kambing mau beranak tapi rasa metu. Pernah. Akhirnya mati. Lorot. Mati nggih. Dilorot. Diambil. Hidup mboten anake. Alhamdulillah, berarti iso metu. Sing tak sanggone ora iso metu. Sing ora iso metu. Nek itu kemungkinan sing jenengan cetakan berarti arep metu tapi rada angel. Dadi wis ketok to niku. Nah, wis ketok akhirnya kan digeret. Nggih, itu ndak apa-apa, itu bisa kan. Lah iki ora ketok, tapi wis ngeden tapi ora kuat metu. Itu bisa terjadi biasanya ning kambing sing wis tuwa. Nggih, sing wis tuwa. Dia wis tenagane wis ra ono. Wis kemampuannya wis ngedene wis ra kuat. Nah, dilalah anake misalkan telu ngono. Lah iku kemungkinan memang abot, Pak. Susah. Bingung. Nah, ketika itu rata-rata lho nggih, rata-rata tapi tidak semua, saya tidak ngomong semua, tapi rata-rata ketika wis tuwa, meteng, kemudian nutrisine dilalah ya kurang, mesti ndeprok. Ora kuat ngadeg mesti. Nggih. Nah, karena memang sudah tua, kondisi fisiknya wis ora mampu gek karo jenengan, ora dikeki manganan sing enak gitu. Ora entuk vitamin, ora entuk gizi. Bisa ora kuat to, Pak, wis carane nek wong simbah-simbah kon ngeden wis ora kuat to, Pak. Kan ngoten. Tapi kan kita bisa sebenarnya ini juga pengalaman nggih. Ini saya cerita pengalaman pribadi saya nggih. Ini pengalaman. Ketika sudah seperti itu, kemungkinan jenengan menyelamatkan induknya itu kan kecil. Jelas ndak iso to, Pak. Tapi kalau kemungkinan jenengan nyelametke anake ada. Nyelametke anake lho. Dibedel. Pernah ada yang nyoba? Nah, tapi berarti jenengan ya kudu menempatkan apa recording tadi. Jadi kan jenengan tahu, oh iki swayahe iki HPL iki swayahe mana. Kok ora metu-metu. Cek wis ambruk ora kuat ngadeg. Timbang mati, padha-padha spekulasi, dibedel. Wani mboten? Oh enggak, Pak. Ini kan sifatnya awake dhewe belajar yus otodidak ngono ya, Pak. Belajar otodidak. Nek ngundang dokter kan ya padha, Pak, dibedel to. Dan dibedel pun nek wedhus ketoke nek kon bedel terus kon jahit meneh ben iso urip ketoke ya kemungkinane kecil to. Akhirnya kan juga dibedel dijipuk anake. Kan padha. Nah, nek
kita coba awake dhewe njajal kan podo-podo spekulasi wong ndek dhewe kok. Ya ndak apa-apa sebenarnya Pak dicoba. Pengalaman pribadi saya pernah. Wedhus niku wis wayah manak seminggu ndekem gak gelem ngadeg. Karena wis tuwa Pak, ini wis tuwa iki konteksnya iki wedhus iki wis tuwa. Untune wis ora eneng karek telu. Jadi konteksnya iki wis tuwa pancen yo simbah-simbah wis ra untu. Tak bedel, Pak. Saya beranikan saya bedel. Saya tak sesar wetenge. Tapi tak beleh sik, Pak. Jadi kula ora tegel nek iki tak sesar sik kan nyiksa yo, Pak. Nggih, dadi tak sembelih dulu. Tak sembelih dulu lagi tak sesar. Supaya pikire kula iki ben ora nyiksa ngoten lho. Lek iki iso ketulung anake alhamdulillah ngono ae pokoke kan ngoten. Tapi kan setidaknya iki tak beleh sik. Nek tak beleh sik kan dagingnya sik halal to, Pak. Nggih. Nah iku tak beleh riyen, tapi itu kudu gerak cepat, Pak. Karena nek kesuwen jelas mati anake. Nggih. Kalau bisa berdua. Siapkan peso sing landep berdua. Satu nyembelih dari atas jret, begitu keras bawah buka. Karena begitu berarti jenengan kudu nyiapke kolesterol mau sik. Karena otomatis kemungkinan besar kolesterol minduke nek wis ndeprok suwe entek Pak ora metu. Umpamane metu sithik. Jadi sebelum langkah ke situ berarti jenengan kudu wis nyiapke plan-plane sik. Iki kolesterolnya sono bedel domeni. Alhamdulillah tapi saya praktek alhamdulillah hidup kabeh Pak. Anake telu. Alhamdulillah urip kabeh. Tapi wis tak dol Pak sakniki. Iduke mati kan tak sembelih Pak. Kan sudah tak sembelih dulu. Jadi induknya mati. Memang sudah disembelih dulu. Jadi ini kan spekulasi. Ini spekulasi artinya nek ditoke mati, nek mati mosok meh di kan tak mungkin dimakan to Pak nek wis mati, nggih, dipendem to nggih. Lah padha-padha spekulasi tak sembelih sik. Umpamane ora ketulung ya cek entuk daginge kan ngoten lho pikire kan ngoten. Gitu. Ya karo digo pengalaman, Pak. Karena tanpa praktek jenengan ndak duwe pengalaman. Pengalaman itu yo datanya dari praktek langsung. Lek ger tak critani ngeten iki yo jenengan gerangan-gerangan tok. Nah, tinggal kadang kok wani apa ora. Tapi nek jenengan wong semene yo mesti ana sing wani, mosok ora wani kabeh. Kan ngoten. Kan nek niku kan tidak ada ketakutan. Maksudnya engko nek mati wong ditokno yo mati kok kan ngoten lho. Ya jadi artinya kan iki wis pada posisi sing pilihan sing terbaik. Gitu. Pilihan yang terbaiknya kan berarti itu podo-podo mati. Ijek etok pengalamane, ijek etok daging umpamane rak ketulung. Tapi nek ketulung ijek bonus oleh anake kan ngoten lho. Nggih. Iki ger cerita, Pak, tapi kan suatu saat muga-muga sih ora nemoni kaya ngono ben ora rugi muga-muga aja. Tapi andai kata nemoni kan jenengan punya pengalaman kaya sing tak critake ngeten iki. Gitu. Jenenge wong ternak niku kan sing dirumat nyawa sih, Pak. Nyawa iku gaweane Gusti Allah. Awake dhewe ya ora iso menggak nek arep dijupo kan ngoten lho. Dadi kan kudu siap. Jenenge nyawa iku ya iso lara iso mati, masalah kan ngoten lho. Kudu siap ten mriku. Nah, selanjutnya ora usah kakean cerita sing dawa-dawa. Nanti untuk kesehatannya juga kita bisa praktek nyontek. Pernah nyontek napa dereng? Dereng pernah nggih? Nanti kita praktek nyontek wedhus iku ya ora angel lho, Pak. Nyontek wedhus iku ya gampang. Wong barang ketok. Anak mboten anak kandang lah sing ngrumat wedhuse kula ten ngomah ya karo kula. Tapi ada satu yang ngrumat itu ponakane kula. Wedok, Pak. Setri. Ya nyontak-nyontek ya nulungi wedhus ya wis pinter, Pak. Artinya iku kan tinggal awake dhewe gelem belajar apa ora ae. Gampang lah barang-barang ketok kok ngoten lho. Lah nanti kita praktek. Ora tak critake Pak nyonteki carane ngene lho, Pak. Obate semene, dosise semene, engko carane nyontek ning kene ngene iki. Nggih kan gerangan-angen to lek ngoten to. Yo nanti praktek. Nek praktek jenengan nyekelo jarum dhewe suntikan dhewe ra apa-apa. Asal nanti disontek vitamin kan enggak ada masalah, Pak. Wedhus sehat disontek vitamin kan tidak ada masalah. Jadi jenengan iso praktek nanti nyontek vitamin. Gampang. Engko lek wis praktek iku walah grengene paling jenengan iki ngono. Wong gampang kok barang ketok kan gitu. Jadi muga-muga jenengan sampai ke sini, moga-moga sampai ke sini itu ana manfaatnya tenan, dapat ilmunya tenan. Ora ger dapat ceritane ngoten lho. Nah, dapat nyatane.
Jadi ceritane kula cukup cukup sementen mawon, iki cerita geran nggih mau